nomor 121. Suwoto wis tata-tata. Gatot anake sing cilik dhewe dicekel terus diambungi. Atine jerit, mripate kaca-kaca. Nanging gedhe tekate. Mula ringking ati enggal dikipatake. Gatot diculake. Banjur bocah umur 4 taun kuwi dolanan tipak-tipluk dhewean. Atine Suwoto bali sumendal. Gatot sing dolanan nekeran kuwi disawang. Apa ya arep ndak terusake niat kuwi? Suwoto unjal napas. Alon-alon rasa kamanungsane, rasa kebapakane digusah supaya ora ngrendeti niate sing wis direncana pirang-pirang dina sadurunge. Mbok menawa wis bejane Gatot yen kudu dadi tumbal. Aku budal mbokne. Suwoto pamitan marang sing wedok. Diuntapake nganti tekan ngarep lawang. Oleh pamit marang sisiane pancen digawe goroh. Pamite arep dolan neng gune wong tuane ing Medang. Pamriye karep siningit kuwi ben ora kadenangan. Mergo yen nganti konangan, Suwoto yakin bakal juga rencanane sing wis melanting. Rancangan kepengen dadi wong sugih. Wis bosen ngrasakake urip melarat yahono yahene. Urip melarat ora diaku tonggo. Babar pisan ora kajen. Sasat kaya godhong garing kang kabuncang angin. Ya mergo ketukulan rasa kaya ngono kanggo ngentas awake saka jurang kasengsaran. Dheweke nekat ngurbanake anake lanang sing cilik dhewe. Nedya diumpanake demit sing mbawreksa sendang gumeng. Kesimpulane gegayuhan kuwi kudu mawa tebusan. Jer Basuki mawa beya. Ora kacarita lakune Suwoto. Jam 3:30 dheweke wis tekan panggonan sing dituju. Ing tengah alas gung liwang-liwung, adoh lor adoh kidul. Pantes yen panggonan kuwi mujudake kratone lelembut. Sepi samun gawe mengkoroke gitok. Kaya-kaya dheweke lagi ana satengahe maewu-ewu lelembut. Kiwa tengene ketel ana wit elo gedhe kang ngayomi sendang kuwi. Suwoto lungguh ijen nyamut-nyamut kelingan kandhane Darto tanggane. Kang, yen wis tekan kono, kowe munio apa karepmu? Nanging tebusane ora kena dinyang. Anak sing paling cilik dhewe. Gawang-gawang pewayangane Gatot sing ndek mau isih dolanan nekeran. Nyenengake. Ah, atine Suwoto bali sumendal. Rasa mesakake, rasa ora tega nyampluk-nyampluk jeroane. Kewengisane minangka bapak teko ngluwihi Westerling sing kondang dadi jagali manungsa jaman semono. Westerling rak mateni wong liya bareng aku. Gatot kuwi anakku, kulit dagingku dhewe. Sauntara dheweke jegrek ana perang tanding jroning batine. Nanging suwe-suwe kewengisan metu dadi pemenang. Usana ditegel-tegelake, dimantep-mantepake.
Suwoto enggal mandeng telenge sendang, konsentrasine ditumplek. Bah, kulo tiang melarat. Suwan kulo mriki kepengen nyuwun sugih bondo bandu. Mripate manter nyawang telenge sendang. Nanging banyu sendang kuwi isih katon anteng. Bah, kulo niki tiang melarat. Sowan kulo mriki kepengen nyuwun sih kawelasan panjenengan supados kulo saged sugih bondo. Mripate tanpa kedep mandeng telenge sendang. Ono wawahan kang dineleng. Alon-alon banyu ing telenge sendang kuwi muser-muser kaya arep lebu ing sakwijining tuk. Saya suwe puseran banyu kuwi saya banter. Saya banter. Saya banter dibarengi swara gumuruh. Swara gumuruh kaya ana angin gedhe. Nganti suwata miris. Aja wis gedhe TKT pilih oncat ninggal papan kuwi. Mripate suwata mentolong ombo. Banyu sing muser-muser ing tengahe sendang kuwi ujug-ujug bolong kaya gorong-gorong menjeru parane. Oh, jebule bolongan sing ana kuwi kanggo dalan wader tawes putih. Gedene padha pedhet ditumpaki Gatot. Gatot ngesemi suwata. Oh, anakku ngger. Meh wae Suwoto bengok lan mencolot nyaut Gatot. Tujune kesadarane bali maneh. Anggone keroyo-royo merono mau. Pancen arep ngumpanake anake sing cilik dhewe kanggo tumbal kesugihan. Loh, apa sing dineleng Suwoto kuwi saiki tambah maneh? Tangane Gatot saiki nyekeli gendira. Gendira kuning cagake kayu bunder alus. Gendera kuning kuwi kumlebet ketera angin. Nanging anggone klebet-klebet sang soya alon, najan angin kuwi gemrubuk banter. Lan usanane mung mandek. Gendera kuning kuwi nleber najan ora ana sing nyekeli. Ing kono katon cetha angka werna abang getih. Cetha lan gedhe-gedhe, siji loro siji. Lap weruh-weruh apa sing nembe dineleng kuwi ilang musno. Kabeh ilang. Wader tawes putih padha pedhet ora ana. Gatot anake lanang uga ora ana. Banyu sendang anteng kaya dek mau. Suwoto ngadeg saka anggone lungguh. Sikile wiwit jumangkah. Napai selit sing kiwa tengene ketel dening sakwernaning tetukulan. Dheweke ayem najan atine melang-melang. Olae kroyo-royo tekan sendang gumelang oleh asil wujud nomer. Lan kuwi mesti dituku ing puteran malam Kemis sesuk bengi. Sak dalan-dalan pikirane Suwoto mung ngakal kepriye carane golek duit kanggo nembak angka siji loro siji. Dina kuwi babar pisan ora cekel duit. Apa utang neng gune Mbak Yu? Ah, utange sing diemben durung disaur. Suwoto ora wani nembung. Jur, utang neng gune sapa? Sasat kabeh uang sing kena diutangi wis diutangi. Lan kuwi durung disauri kabeh. Yen nganti ora oleh utangan jur kepriye? Apa ya nomer olae golek kedungsangan tekan tengahing alas kuwi kelakon diumbar? Ah, ya nomer kuwi ora dituku, kamongko asil saka tembakan kuwi bakal kanggo nyaur utang barang. Sopo sing arep ngrewangi nyaur utang-utangi kuwi yen ora jagaake nomer? Bubarisak lagi tekan omah. Ijab kagete bareng mlebu omah. Tonggo kiwa tengen podo ngumpul. Swasono sedih. Sisiane senggerak-senggruk. Luwe dleweran gendong Gatot.
Ana apa iki? Gineo Gatot mbokne? Pitakon kuwi keprungu ampang. Nyaminah, sisiane ora kolu semaur. Mbah, maune ya dolanan tiplak-tipluk. Weruh-weruh, kejel-kejel, mripate malih. Sing wangsulan maro tuwane ora karep uga karo sentrap-sentrup. Dek, anake lanang disawang. Gusti, apa aku tega mateni anakku dhewe to ya? Sakwise Gatot gelem turu, tangga-tangga sing maune padha ngumpul banjur bali ing omahe dhewe-dhewe. Bathuke Gatot didemek bapake, krasa anget. Ambekane didemek epek-epeke, krasa panas. Bocah iki mesti panas ndru. Ngono batine suwata. Bengi kuwi Gatot dikeloni, ngeloni sing pungkasan. Awane nalika jam telu, Gatot kumat, awake kejel-kejel, mripate malik, nyaminah gulung kuming, nangis jempling-jempling. Saka pamrayogane Pak Guru Tono, Gatot digawa nyang RSU Bluro. Tekan RSU, najan wis ditangani dokter, uga isih bola-bali kumat. Awake kejel-kejel, mripate malik. Dokter anak krasa koyok digodha. Ing batin kahanane bocah iki pancen aneh. Yen diperiksa ora nuduhake apa-apa. Panase normal. Dijlimeti awake ya ora ana sing tatu apa boroen. Lah kok sedhela-sedhela klenger? Apa iki mujudake keterbatasane menungso? Suwata dhewe dadi bingung bareng jagate wis malih bengi. Dheweke kepengin metu. Arep alasan karo bojone njaluk duwite 1000 kanggo ngisi weteng. Dek mau dheweke ngerti Pak Guru Tono ngitungi puluhan ewon loro. Nanging kepeksa ora ana wektu. Bola-bali Gatot kelenger sakwise awake kejel-kejel mripate malik. Yen wis ngono, sisiane klesetan ing jubin. Apa dheweke mentolo ninggal? Akhire diputusake ora arep metu, ora arep nomboki nomer 1-2-1. Nanging dheweke mangu-mangu. Yen nomer kuwi ora dituku nanging metu, apa ya Gatot sida dijaluk mbahe gumeng? Ah, Suwoto unjal napas. Yen ngono ijab nelangsane. Nalika wis jam 11 punjul, bubidan gidro-gidro lan gedru-gedru kake sikile, rambute dijambaki dhewe. Asem, asem tenan kok. Dinae nomor wong 1-2-1 ora tak tuku, jebul metu tenan. Suwoto sing krungu nomere metu 1-2-1 delek-delek. Sakala dheweke manteng Gatot. Gatot sing kemulan lan bubar kelenger. Ujug-ujug Gatot jenggelek ngranggeh bapake. Pake, aku emoh melu Mbah Blewok. Aku melu pake wae. Dadane Suwoto kaya didodok alu. Tujune ngger, aku rasido tuku. Meh wae kowe dadi tumbal mergo kasrakahan lan kawengisane bapakmu. Oh, matur nuwun Gusti. Gatot bola-bali diambungi. Suwoto kaya tangi saka alam mimpi. Kesadarane minangka bapak sing kudu ngayomi marang brayane timbul maneh. Anak kuwi harta karun sing isih kapendem. Aku kapok, kapok tenan. Ora kudu tuku nomer. Nomer marai melarat. Melarat bondo, melarat jiwa, melarat tanggung jawab. Gatot bola-bali diambungi. Bocahe guyang-guyu. Nalika weruh jeruk, oleh nggawa tanggane dek mau.
tangane Gatot tudang tuding jeluk jeluk